macho, ¿no? Monggo toh. Oke. Pangapunten menika Pak Jono, mbok menawi nenggo mangke sonten. Nggih, nenggo mangke sonten. Suwuke to. Nah, ini Kang Lintu, Pak Ngapunten, mereka Pak Jono dari Kerso, ini Mangkin Sonten, enje, ini Kang Lintu kemauan monggo, Pak Sinten, utawi Mas Sinten, Mbak Sinten monggo, nyoba gak akan. Kados padatan wontening lingkungan Sekar Putih monggo kersanipun gayeng duwe regeng enje pawen wekdal sampun kepeten dalemipun Mas Suryanto. Enje mbok menawi dereng wonten menika Mbak Yudanis, enje kemarin kok panjenengan monggo jumeneng malih Mbak Yu. Nggih. Nggih. Siap, siap, siap. Nah, iya. Iya. Yuk lagunya apa? Langsung nih. Iya no, darah langsung terus ngenteni apa neh nunggu ya ini kok. Lah ya mau ya mari saya sudah melumpuk loh. Kok bingung nih loh. Kabisanmu ki apa nunggu. Danis jadi petok aku mesti bingung. Lah nggih ta. Gumun ta aku. Bingung mulai ayo. Mas Gian pripun niki? Eh? Enggak terne nggih. Wah, mbok aja ngono lho rumangsaku. Dik ben yo ngono kon ngeterke tibake nang arep lawang nek sing dedep. kaya aku raro. Nah iya. Yuk dipersilahkan lagunya apa? Bapak tanpa mundutan nih. Belum Bapak ada. Bapak Ibu. Belum ada permintaan yang masuk. Belum. Kenapa Bu? Kenapa Bu? Apa ya? Apa? Nggih, napa ngriku Pak? Sing penting sing rodok ganas sithik ngono lho. Nggih, napa? Berdua nggih sayang. Apa? Sayang. Iya, berdua nggih sayang. Yo. Terus mak griming-griming lho sikilku musuhnya sayang. Iwan kacu kuning mawan. Kacu kuning nggih diatur ke monggo. Pun cuma enggak nggih manut separo-separo mengke separo langgam separo langsung didangdut iki nggih. Jadi kersane mboten kelangut. Kacu kuning diatur ke monggo Mas Silikon. Namanya baru ya Mas. Heeh. Kita sesarengan romansa. Sound sistemnya napa Mas? Surya Nada. Eh, video syutingnya apa? Lestari. Lestari video syuting. Dennis. Jarwo. Yuk. Monggo Kang Mas. Ngelingo marang janjimu wong manis nyidrani saiki jur lali. Rosae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Apa Mbak Yu? Rasane lara dadaku wong bagus welungo ora pamit aku. Yo tau aku arek kepleset terus to Mas. Tenang engko. Guru-gurune glundung nang kono engke lho Mas gak mbok tulungi no. Tak tulungi engko. Tak tulungi, tak kencang dadung engko. Malah. Kok dipadane mbek ae to Mas. Gak, ayo kene terus e. Nano nano. Aki aki ndek.
siap ke nunggu taleo wong bagus Darmaji corong gue anu kayak sengorjen kayak amber. Iya terus ke. Neng nong. Matur suwun, mriku kula ucapaken.